Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Inni adalir ta'ala wa ridha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratina bil Mustafa Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa thumma ila hadrati Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Wa thumma ila hadrati Sayyidi Syekh Al-Hasan Al-Yasyari. Wa thumma ila hadrati Sayyid Abdul Malik Al-Yasmiyah. Wa thumma ila hadrati Syekhina wa mursyidina wa murabbi ruhina Maulana Al-Habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim bin Umar bin Ta bin Yahya. Sallallahu amra fi sihah afiyah. Wa li jami' masyayikh dar tauhid al-asaniyah. Wa li jami' al-muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat min masyariqil ardi ila magharibiha. Bariya khususan aba'ana wa ummatina wa ajdadina wa jaddatina wa ustadzana wa masyayikhina wa masyayikhina wa liman ista'ana bisahabih. Wa na khususan sayyidil an-nasa'iyyah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimahullah ta'ala. Wa rafa'anna bihi bi'ulumihi wa maddana bi asrarih wa 'ada 'alaina min barakatihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala ngendika sidun ulama billah rahimahullah. Fala tazal maka solaran-laran sira rahimakallah. Zakiran iku wong sing dzikir. Wa ing kunta lan senajan ana sira iku sanian iku wong sing mergawe. Wa muhtarifan lan tegese wong sing ya mergawe. Wa mulawisan lan wong sing nandangi lisain marang suci-suci min asghalid dunya saking pira-pira kesibukan dunia. Falazim mangkana tebana sira azzikra ing zikir ma'azalia sertane mangkono mau nyambut gawe wingkal bika kelawan ati sira wa bilisan kalan kelawan lisan sira hasbal imkani ing dalam mirang-mirang saisane. Jadi iki bisa menerangkan tentang ini zikir kepada Gusti Allah baik dengan hati tak utawa plus lisane bareng. Dewa para ulama fala tazal rahimakallah zakiran. Senantiasalah kalian untuk berzikir kepada Allah. Wa in kunta sani'an wa muhtarifan wa mulabisan bi syai' min asghalid dunya. Walaupun kalian sedang bekerja, kalian sedang kesibukan dunia, pokok mbah sesibuk apapun ya nek iso zikir marang Gusti Allah, iling marang Gusti Allah. Mergo apa? Mergo ibadah berzikir itu bisa sewaktu-waktu dalam keadaan apapun. Awak dhewe sedang kerja, awak dhewe sedang sekolah, awak dhewe sedang ngajar. Iku bahkan bisa berzikir awak dhewe dengan menggunakan hati. Falazim az-zikra ma'azalik biqalbik. Maka tetaplah kalian semua berzikir kepada Gusti Allah, eling marang Gusti Allah ketika sedang kesibukan atau kerja apapun, kesibukan dunia, zikire kelawan nganggo ati, atine eling marang Gusti Allah, atine ngagem Gusti Allah. Terus yang dimaksud zikir ngucap subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar iku apa? Iku dengan pakai lisan. Manane ketika wadah tidak memungkinkan untuk berzikir, menyebut kalimat-kalimat pujian, menyebut kalimat sing ngagungna Gusti Allah, awak dhewe ya
setidaknya artine lah iling marang Gusti Allah. Wa bilisanika hasbal imkan. Dan ketika memungkinkan untuk awak dhewe zikir dengan kalimat-kalimat subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, mengucapkan itu lagi awak dhewe mengucapkan. Tapi selagi awak dhewe tidak memungkinkan untuk berzikir, contoh awak dhewe sedang mengajar, ada yang ngajar ning sekolahan, menunggu iku kan mulut awak dhewe dipakai untuk menjelaskan, dinggo ngajar. Lah, sing zikir apane? Sing zikir ya atine. Maka lisane tidak bisa memungkinkan untuk berzikir. Dan awak dhewe meskipun nganggo ati tok, meskipun lisane ora ngucap, iku juga dikatakan zikir. Maka zikir marang Gusti Allah iku tidak semata dengan lisan, tapi hatine iku sing dimaksud. Hatine eling ora ngoten niku. Wa in zakarta lan lawan zikir sira Allah ing Gusti Allah fi sirrika ing dalam ati sira wa bi haitsu tusma'u. Ang lawan sekirane aweh ngrungu sira nafsaka ing kuping sira. Faqad asabta mangko teman-teman bener sapa sira. Wa santalan bagus sapa sira. Qala alaihi salatu wassalam khairu dzikri utawi luweh bagus dzikir. Allah khafiyu ki dzikir sing samar. Wa khairur rizqi utawi luweh bagus rezeki. Ma iku perkara yang fi kang nyukupi apa ma. Wa fil ayati lan ing dalam ayat al kalimat kang mulya. Wazkur rabbaka fi nafsika tadarru'an wa khifah al ayat. Jika seseorang berzikir kepada Gusti Allah dalam keadaan samar-samar, maknane sing krungu, sing erah, sing krungu kalimat zikir orang tersebut yaitu telingane sendiri utawa awake dhewe sing krungu, maknane di dalam hati awak dhewe sing erah ya nan. Faqad asabta wa ahsanta, maka orang tersebut termasuk bagus lah. Maksudnya ora diketokno wong. Iku bener ya iku bagus. Qala alaihi salatu wasallam khairul dzikri al khafiyyu wa khairul rizqi ma yafi. Maka ada Kanjeng Nabi adapun zikir sing baik, sing apik, sing bagus yaiku zikir sing samar. Maknane cuman awak dhewe erah, awak dhewe tok sing erah. Paling ndak ya lisane berzikir ya tapi krungune mau ning kupinge dhewe utawa awak dhewe zikir dalam hati. Manane atine sing berzikir, atine sing mengagungkan Gusti Allah. Meskipun awak dhewe dalam kesibukan apapun, awak dhewe sedang wawancara utawa sedang ngajar, tapi atine tetap berzikir marang Gusti Allah. Iku sing dimaksud. Wa khairur rizqi ma yakfi. Wa fil ayah al-karimah dan disebutkan pada ayat Quran wazkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifah al ayat. Maka dan ingatlah kalian kepada Allah, zikirlah kalian kepada Allah di dalam hati kalian. Maknane meskipun awak dhewe sedang kesibukan hal-hal urusan dunia, tapi atine awak dhewe tetap zikir marang Gusti Allah. Awak dhewe tetap zikir marang Gusti Allah dalam keadaan awak dhewe tadarru, maknane rendah hati, rendah diri, merendahkan kepada Gusti Allah. Meskipun zahire kita awak dhewe sedang kesibukan dunia, tapi atine tetap tadarru ilallah, samar-samar berzikir pada Gusti Allah. Ora diketokno wong al ayah. Wa in jaharta bi dzikri ma'al ikhlas lillahi fihi. Dan ketika awak dhewe kok zikir secara terang-terangan, maknane dengan mulut
ngucap biasa ana wong sing erah iku ya ya apik juga, iku iso dikatakan apik juga nek awak dhewe ikhlas murni krana Gusti Allah ketika berzikir. Walam tusawwik lan orang ngawu. Wala tusawwik lan ora ngarubir sira bisa pabidzalika kelawan sebab mengkono banterna alam salin atase wong sing salat. Walang barinan ora wong atase wong sing maca Quran. Biyahayu suatu hal itu kelawan sekiranya nyampur sira ali atase zikir salat tau ing salat musalli. Wa qira'atu lan macane musalli. Fala baksa mengko dadi apa iku maujud bil jahri lan wanterna. Wal man alan ora ana larangan iku maujud minhu saking jahar. Selagi awak dhewe zikir. Maksudnya ketika awak dhewe zikir secara terang-terangan roh wong akeh nek awak dhewe sedang zikir selagi awak dhewe aman, maksudnya awak dhewe tidak mencampurkan antara urusannya marang Gusti Allah karo urusan dunia. Maksudnya selagi awak dhewe ikhlas iku ya tetap aman. Ora apa-apa. Wal huwa mustahabbun wa mahbubun. Wa in kana dzalika ma'a jama'atin ijtama'u li dzikrillahi wallahu a'lam bisawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.